Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Dek Kimora. Nggih. Nah, pripun sehat ndo Cahayu? Sehat. Sehat. Miki kan dibanterke Pak Agus tukang son mik kula dibanterne Pak Agus. Pak Agus mikula dibanterke nggih. Ya. Nggih. Cek. Cek. Banter nggih. Banterno. Nggih. Ah. Dalu niki alhamdulillah saged pentas wonten ing Balai Desa Bangsongan ya, Nduk. Nggih. Ah, wis tau rene urung? Dereng. Dereng nggih. Nggih. Makasih lho ya. Nggih. Kula mboten usah dibayari mboten napa-napa. Sing penting kula nderek Pak Kako wis seneng kula. Oh, ngono ya, Nduk. Nggih. Tanpa bayaran ikhlas untuk Bangsongan. Tepuk tangan buat Dek Kimora yang sangat luar biasa. Nggih, matur Teko suwun. dhewe nggawa mobil, nggawa sopir, ora bayaran kok ya tegel men Pak Lurah. Iya. Nggih. Hah. Tenan ya, no. Wis mau niati ya, Nduk ya. Nggih. Tur mboten ngadoh to? Mboten. Pirang menit kok omah tekan kene? Setengah jam. Setengah jam. Nggih. Masyaallah. Pundi to daleme, pundi daleme? Kediri Gringging Pocok Bulusari. Weh. Bulusari. Nggih. Kelas pinten sakniki kelas pinten sing do mirsani takon. Nggih, sik kula tak salam nggih. Salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Sugeng dalu. Dipun tengakaken nami Tepangaken, ora tengakaken. Dipun tepangaken. dipun Tepangaken. dipun tepangaken. Lah, nggih. bener. Dipun temak Kerono Pak Kangko to. dipun Pun te te pa a nga ken. ken. Heeh. Dipun tengakaken. Lho. Lho. Dipun tepangaken. Dipun dipun tempakaken. Alon-alon nek ngomong dipun tepangaken. Dipun tepangaken. Heeh. Nami kula Kimora. Heeh. Kelas 4 SD. SD mana? SDN Grogol 2. Grogol 2. Nggih. Ah, Nggih, murite Bulan iki nggih sing macaki Bulan. Weh, Bapak iki kok genah nggih. Wah, disawer. Iya. Boten bayaran disawer. Nggih. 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 Oke. Nggih. Boten usah disangoni kula engko. Oh iya, iya. Nggih. Aduh. Iya, Oh, nggih. Bulan, Nduk. Napa? Saka Pak Kades Kades. diparingi. Buka ora? Buka toh. Oh, buka. Lagi dibuka ora penasaran. Penasaran mudah penasaran ya. Nggih. Saking Pak Kades maringi 200.000. Nggih, matur suwun nggih Pak Kades. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi uripe sehat, terus rezekine kuwatah. Nduk, sik Nduk. Nek karo piyai sepuh ki aja uripe. Mugi-mugi gesangipun. Oh, mugi-mugi gesangipun Heeh. Pinaringan pinaringan sehat nggih. Mugi-mugi rezekine lancar, nyawer kula maneh. Terus sukses selalu. sukses selalu. Dipun paringi Dipun paringi sehat, sehat panjang umur, dipun paringi kesuksesan. Ayo, tak ajari omong. Diparingi kesuksesan. Dipun paringi sukses. Dunia akhirat. Lan anggenipun macung pala desa
Tahun ngajeng. Tahun ngajeng. Tahun ngajeng. Heeh. Saged dipilih warga masyarakat sedaya saengga dados kepala desa wonten Bangsongan malih. Kuman napa? Alon-alon Pak Dalang. Ya. Dados kepala desa malih. Wonten Bangsongan. Allahumma amin. Wes. Nggih. Nembang ya saiki. Nggih. Wong atus kok Pak Lurah. Tak gosek ya. Gosek. Kok pemane wis nyawerne. Iya. Arep nembang apa, Cahayu? Ngimpi. Loh, Ngimpi. Nggih. Niki kula kuwi napa? Nggih. Apa? Niki kula nyanyine niki gara-gara kula keinget kula rekaman teng Enis Production. Oh, ngono. Nggih. Tau rekaman to? Nggih. Iya. Nggih. Nyamboro ing ngono to? Nggih. Oke. Ya. Oh alah. Ya nembangnya tak pengen suaramu pamerno suaramu karo sing mirsani sing siap. Semangat toh sing ngendang Mas Kasih lho. Sing ngendang Mas Kasih, ndek iki mau goleki to Mas Kasih. Heeh. Rasa diomong to. Isi. Ya. Sida nyanyi apa ora? Sida. Oke. Kadung entuk 200 ora sida. Nggih. Ngambara ing ngawang sampeyan kok ndeloki aku sampeyan kok ndeloki aku terus to? Heeh, suaramu apik kok, Nduk. Nadyan to nuwun sewu ya. Suaramu ki ora banter banget ning suaramu karo Laras ki pas. Nggih. Dirungokne kepenak, ora kemrungsung, ora kesusu lek nyuwara ki dinikmati nadyan to bentukmu kaya dangkel jati. Dadi sampean kok ngenyek to? Ora. Ya pancen sik cilik ngono kuwi sok gedhe ya wis kaya Mbak Niken ngono. Nggih. Bebasan tanpa nganggo seretan tepi luar biasa. Lanjut ya Pak Dalang. Lanjut Cahayu. Angger petuk Pak Kangko mrih tembange mesti anyar ora panggah kuwi. Nggih, kok gara-gara aku boleh sampai gara-gara enggak? Heeh. Oke, nanti ada spesial. Weh. Lagune spesial. Tapi karo lenggan apa ngadeg pas gara-gara? Karo mencolot. Lho untuk joget yo kudu mencolot gen semangat to. Oh, nggih. Nggih. Semangat iki. Oh, semangat 200. Ya tak tambah 100 lho. Omongnya gak usah bayaran. Betul, Pak Kangko iki. Oke, matur suwun nggih. Belum ora. Yo. Gak usah. Wah, niat apa ora? Oh, niat. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang. Jangkrik.
Lah niat kok mau ngomong jangkrik iki to? Iya. Orang. Ya. Katungkul ngumbar gagasan sak temah kinawa Kanca-kanca tepuk tangan Bando Kimura luar biasa. Terima kasih. Tanpa maca, tanpa tek, saman apal di luar kepala ya, Nduk. Nggih. Kula saking pengene melu Pak Ki Anut bujo Kangkok. Kangko. Kangko. Nggih. Aja kleru, kaya gemben kleru. Pokoke aku pengen melu dalang Pak Anom Dwijo Kingkong. Tapi kan kula mboten ngomong niku to. Ora, wong Banyolan kok Nduk iki. Nggih. Nggih. Sampeyan iso mbanyol. Iso gitu. Oke no, cah kene kok. Wayang yo iso mbanyol e. Iso. Yo gawe sing andalane Mas niku, ayo dah niku. Iya. Dedeh anggen. Nggih. Nempang ya. Nggih. Sripat-sripit. Nggih. Ya, coba. Sripat Sripit. Dangdute ditibakne apa, Nduk? Cahayu. Dangdute. Heeh. Podang kuning. Heh? Podang kuning. Request napa nggih? Niki wonten sing nyuwun podang kuning saking CV Sekar Wangijaya. Menika saking Jakarta, saking Pak Slamet, pengusaha atau perusahaan Sekar Wangijaya niki podang kuning. Podang kuning nggih mboten napa-napa. Apa anggian? Nggih. Masyaallah. Pas fit-fite. Apa? Pas fit-fite. Pas fit-fite ya. Nggih. Pas sehat-sehate ngono ya. Nggih. Nah, nggih. Iya.
Terima kasih. Matur suwun nggih Pak Dalang. Engko nembang neh karo Cak Komet ya, Nduk. Nggih, siap. Nggih. Luar biasa.